beb. Urip ora. Iki sik beb, iki. Blusukan ning koyo ngene iki. Iki urip opo ora, beb? Urip ora. Iki sik, beb. Iki blusukan ning koyo ngene iki. Kaget to, kok koyo urip ngono. Bapakmu apa spesial mikir mamamu ora to? Sak opo-opo ne ora. Mbokmu sing bener tempale kae sik ora.